tresnaku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dinaku kelingan dirimu aduh kang mas tambah rasa nyanganku atas marah agawe ati tratapan atas marah mulai kaya wong ngedan atas marah lungguh jejer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyatan yo yo apa pancen aku asma yo ya la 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 ora seneng makan apa panebulan pingin tansah ketemu dirimu ora wong ayu tambah mono rasa kangenku